Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karahayon kamulyan mewah kawilujengan hawit sih wilasaning Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi kajiwa kasarira jenandika para lenggah sami. Panjenengan para pinisbu, para sesepuh, para aji sepuh ingkang satuh sampun pono ing pamawas mewah lebda ing pitutur ingkang satu pinekten. Sagung para lenggah, para rawuh, para tamu kakung sarta putri ingkang winantos agung rayon. Langkung-langkung kukuban baraya agung kadang besan sinerweti panjenengan Bapa Widodo sekalian Ibu Ginem pidalem tepi saking Kali Duren Rejosari Polokarto Sukoharjo ingkang satuh kinurmatan. Tan kantun dumateng para kadang werda tumaruna ingkang winantu ing bagya mulya. Mugi agung pangsama panjenengan sedaya kula kepareng nyuwun diparilah gembel kamardikan panjenengan sawetawis panjenengan kalenggahan menika nembe katemben lelenggahan wawan pangantikan kula awrat ngemban cicipan luhur saking tiyang sepuh kula ingkang hamengku gati panjenengan Bapak Sutarparto Dikrama sekalan Ibu kinen kula kepareng matur ngaturaken atur panuwun pambagya harja sawetawis lekas wekasing sedya wigatos sing gati pargian kalenggahan siang punika. Purwakaning ngatur langkung rumiyin sumangga suawi kula dherekaken ngaturaken puja dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala. Hawit rumentahing barokah hidayah sarta inayah ingkang sampun tumantuk dumateng panjenengan dalasan kula kacihna pepanggihan siang kalenggahan panjenengan dalasan kula tasih dipun keparengaken kempal manunggal nyawiji netepi darmaning angsang wonten madyaning bebayan agung kanthi manggih kayuhanan. Ingkang menika lumantar kula ing pisan panjenengan Bapak Sutarparto Dikrama sekalan Ibu ingkang hamengku gati ngaturaken wilujeng rawuh menggah karawan panjenengan mugi kasekecakna anggenipun lelenggahan. Jangkep atur ingkang kalih ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan sampun kepareng longgaraken wekdal saha penggalian ingkang saperlu nuhoni ngerawuhi menapa ingkang sampun dados hajat lan kersanipun panjenengan Bapak Sutarparto Dikrama sekalian. Jangkep atur ingkang angka 3 sing gati pargian kalenggahan siang punika nunggih panjenengan Bapak Sutarparto Dikrama sekalian kepareng netepi darmaning reha sepuh hangunduh mantu Sri Atmaja temanten nunggih pun Bagus Surono ingkang sampun kepareng jinatukrami pun kusumaning ayu Roro Yunita Vivia Amelia putra pawestri saking panjenengan Bapa Widodo Ibu Ginem pidalem saking Kali Duren Rejosari Polokarto Sukoharjo Makmur. Ijab paningkahipun saha panggih Sri Atmaja temanten sampun kalaman dinten ingkang sampun kawuri mapan wonten Rejosari Polokarto Sukoharjo Makmur. Pikantuk ridha saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala jinurung donga pangestu saking sesepuh binisepuh para rawuh samudayanipun. Ijab paningkahipun Sri Atmaja temanten manggih rahayu lijeng boten wonten aral setunggal menapa. Ugi kalejangan siang menika Sri Atmaja sampun kepareng ugi kaunduh kapanggihaken nut satataning adat istiadat ingkang lumampah wonten Padekan Sinangka Kelurahan Gedhong Karanganyar. Ingkang menika serupa nyuwun saking panjenengan Bapak Sutarparto Dikrama sekalan Ibu ingkang hamengku gati. Wonten lilaning penggalih paring jurung donga pangestu, mugi-mugi Sri Atmaja ingkang katemben kawisuda anggennya miwiti lelumban wonten madyaning bebayan agung saged antut runtut bagya mulya teka kang jinangka basuki kang kaesti mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kalaksan sedya pargian ngunduh mantu kalenggahan siang menika kaleksanan harut pikantuk pambiyantunipun para sanakadang pamitra langkung-langkung keluarga ageng gotong royong wonten Padekan Sinangka mriki ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud menapa kemawon ing saengga sedaya saged ngenteng-entengi menapa ingkang dados bot repotipun panjenengan Bapak Parto Sutar sekalan Ibu ingkang hamengku gati. Ingkang menika panjenenganipun boten saged mangsulaken karna lari sedaya pambiyantu panjenengan. Hamung kasumangkaaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa, mugi sedaya dados amal kesaenanipun leliruh ingkang satruju jumbuh kalih labet panjenengan.
Ingkang klajenganipun panjenengan ingkang ngamengkugati tansah nglenggono budidayane manungsa kang kirang sampurna anggenipun nampi karawan panjenengan. Sawetawis papan palenggahan bojo krami ingkang sedaya boten saged anuju prana. Nadyan to anggenipun kagungan kersa tebih karancang caket sampun karacik. Parandene dumugi titi laksitaning gati kalenggahan siang menika tasih kathah kekirangan ingkang kasandang panjenengan Bapak Sutarpata Dikama lumantar kula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi anggenya kadang werda tumaruna nawung krida lelados wonten ngersa jenantika para lenggah para rawuh kirang suba sita saha samukawis lumantar kula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi kalenggahan siang menika awit kersanipun panjenengan Bapak Sutarparta Dikama kalenggahan menika kepareng rawuhaken wontenipun campur sari ringkes sumber laras ingkang wijil saking Waru Kebak Kramat Karanganyar. Ingkang menika mugi sagung para lenggah para rawuh kepareng mangke mirsani saha midhateng ngedos pundi mangke godhakipun orjen tunggal sumber laras ingkang wijil saking Waru Kebak Kramat. Kula pribadi ingkang tinanggena sulih atur talangi basa saking ingkang hamengkugati. Kathah kaladuk ing basa gonyak ganyi ing wicara. Awit karana andhaping sastra ingkang tansah kula tampi, kula hamung tumadah lubering pangsama ingkang saageng-agengipun. Babat pepuntoning atur kula, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun. Wus kepareng paripurna atur pambagya wilujeng ambalan saking panjenenganipun Bapak Parto Dikrama ingkang dipun sarirani dening panjenenganipun sesepuh dusun Sinangkana Ninggih ingkang kinabekten Bapak Sriyanto kasembadaning karya lulus Raharja Kalisrubeda. Ingkang menika ngancik lumadhening upacara candhaipun ninggih foto pakurmatan dumateng panjenenganipun para-para ingkang badhe kapundhut gambaripun kaperenga jengkar saking Palenggan Nyaket Istri Temanten ingkang tundhanipun kinarya kenang-kenangan. Dening klebet mengke lumadhening upacara foto pakurmatan jawi mengke wekdal katuraken dumateng panjenenganipun para kadang-kadang seniman campur sari ringkes sumber laras ingkang mijil saking Waru Kebak Kramat Karanganyar. Ingkang menika katur dumateng panjenenganipun para kadang-kadang seniman seniwati kagem hamiyak sepining swasana ing siang menika utawi ngregengaken pahargyan wekdal katur sak cekapipun sumangga. Nggih, sembah nuwun. Angledek nggo putu mulih. Monggo rakitan siji ya wis kebacut dugi mriki kok ya. Miki. Nah, ngene. Niki. Yo. Niki diastos sik. Nah. Wis tau nyekel mik Pak Bayan. Monggo panjenengan iki wis rawuh dugi mriki kasuwun berkah pangestu lumantar suwanten panjenengan sinarengan kanca-kanca sumber laras saking Sumberjo Waru Kebak Kramat Karanganyar ingkang dipun panarsani Adimas Mulyadi Ledeng Bego. Kaya kelakuane sing orjen ya ngono kae. Monggo. Halo, putuku sok sanar mbandang melu pake. Kandhane. Ka anak pake apa ya sing kuwi apa sing ndi? Oh. Monggo. Awakmu ora ngerti ta Mas Sugeng? Pripun? Ya wis kowe saiki bawa wis 6 po barang wis monggo. 6. Mien aku ora wis kandha ora karepmu marang dika duh wong
manis piye. Yang penting rasanya, Bung. Gerak. Haling jroning bebrayan kebak panggo dosa yakti mbok di oper swara putri Alah, selanangan wae rasa wedokan. Ana suarane ngene. ora beda kang nyrim peti ne masih wong ayu Iki kok suaramu kok ya jemat men to, Mas. Mbok aja salin slaga Aja semelang ora salin. lan maneh citra ing janji jebul teko gandeng marang priya liya niki langkung sae duwete karo Pak Bayan. Nah, Pak Bayan Pak dijak Bayan. duet. Monggo Pak Bayan. Sampan mirsani wajahe Pak Bayan niku umpami lenggah jajar karo Warsena Sleng mboten saged bedake endi Pak Bayan disengake. Kacak sithik. Kacak sithik kandhane kok mantep, Bro. Mantap tae. Sepira, Mas?